Ya lagi iki. Ya lagi iki. Lanjut ya. Sidik kas ya, ngadep ngene sing domah. Nah. Pak sapa? Mbah Is. Baes. Mbah Is. Lho apa Iskandar. Apa mbahmu? Asli? Lho putumu to, Pak? Putu asli. Lho. Mosok to? Ponakan to? Nah. Mbah Is, Mbah Is. niki kula dereng nutuk nek joget. Niki kula dereng tutup nek joget. Sakderenge Sakderenge kula suwun kula suwun ampun ampun ningali nek kula ponakan, ningali nek kula ponakan penting kula bayaran. Iso mbok warai ngemis iki lho kaya. Penting kula bayaran. nah, kula tak maju. Kula tak maju, Ah tirokne. Tak maju mriku mriku gek ndang dirogoh nih. Gek ndang